Hai para bayi, hari yang indah untuk ke pantai. Oh, sepertinya kau sedang membangun istana pasir. Ide bagus. Pasir basah akan membantu benteng berdiri. Oh, tidak. Apa yang terjadi dengan banmu? Jangan khawatir, bayi Tom. Kami akan membantumu. Ayo, bayi Amber. Mari panggil mobil patrol untuk meminta bantuan. Teman-teman, ban Tom bocor karena botol yang rusak. Bisa kau menolong? Mantap! Ayo berangkat. Cepat. Mobil patrol di sini untuk membantu bayi Tom. Benar para bayi, jangan khawatir, mobil patrol akan menanganinya. Sekarang, menurutmu apa yang terjadi mobil patrol? Ah, sepertinya kau melindas botol bayi Tom. Tunggu, Matt akan cari bantuan. Amber, mobil patrol membutuhkanmu. Ada yang terluka di pantai. Terima kasih sudah bergegas, Amber. Ban Tom bocor. Bisa kau menolong? Itu lebih baik, bukan, bayi Tom? Astaga! Lihatlah teman-teman, seluruh pantai berantakan. Siapa yang melakukan ini? Apa ini, Bob? Ide bagus. Hacker bisa melihat lebih baik tentang apa yang sedang terjadi. Siapa itu di kejauhan?
Apa itu Gary si truk sampah? Aha, misteri terpecahkan. Pergi temui mereka, teman-teman. Wow, kau cepat sekali. Gary tidak berhenti. Wow, dia tak mengharapkan itu. Kerja bagus, Frank. Gary, kau mengotori seluruh pantai. Kau sebagian ini membersihkan pantai, tapi lihatlah. Tak apa-apa, Gary. Kami tahu itu kecelakaan. Matt benar. Kau harus lebih berhati-hati. Tapi jangan khawatir. Kami akan membantumu membersihkan kekacauan ini. Bekerja bersama. Pantai ini terlihat jauh lebih baik. Cara yang bagus untuk menyampaikan maaf, Gary. Sekarang, mari selesaikan istana pasirnya. Selamat tinggal semuanya. Sampai bertemu lagi. Mobil patrol. Sugeng enjing, Jeremy. Gak sawang banmu kempes. Apa kue nunggu Tom dandaniku? Apa maksudmu kue ora weruh Tom? Apa dhewe ing sak panggonan ing jero bengkel? Kui ono. Ojo kuatir, Jeremy. Kita bakal nyelok mobil patrol supaya mereksa iki. Hey Frank. Hey Matt. Kita perlu pitulungan. Sajae Tom ilang. Mungkin kue iso patroli ing dalan menawa ono sing ngerti dheweke. Hei konco-konco, ono sing bubar ngerti Tom? Jeremy butuh ganti ban, lan sajake Tom ora ono. Terakhir kue ketemu dheweke esok mau. Dheweke mlaku cepet saka toko kanthi nggawa tas anyar. Iku aneh. Aku bingung dheweke butuh tas kanggo apa ya? Terus lapo dheweke katon kesusu? Menurutmu dhewe ing perjalanan adoh, Matt, dhewe mestine ngabari kita bener ora? Hey Hector, kita nyoba mecahke misteri iki. Kita nyoba nemokake Tom. Apa kowe bubar ketemu dhewe? Iya, apik iku. Ono ngendi? Kowe meruhi dhewe mlaku metu desa mobil esok iki? Ide apik, Matt. Kue lan Frank iso nemuni band.
dheweke omahe paling adoh, dadi umpama Tom metu saka desa mobil, Ben mesti ngerti. Matur suwun, Hector. Oh, Matt, banmu kempes. Iki olo tenan. Kita kudu piye saiki? Tak pikir ora ono kang bisa kok lakune kanggo meneri iki, Frank. Kowe ora duwe alat kang apik. Siji-sijine sing duwe Tom, lan dheweke ilang. Sakloron karo Matt, kowe wis usaha kelewat susah ing penyelidikan iki menawa arep nyerah saiki. Ono apa, Frank? Apa kuwi duwe ide? Menurutmu Matt kudu laren ing kene lan kowe bakal nglanjutake penyelidikan iki dhewe? Iku wis paling apik sing sokok lakoni. Kowe bener. Ayo mangkat. Ayo temake Tom. Hey Ben, Hai Harvey, apa awakmu weruh Tom mlaku metu desa mobil mau isu? Aku paham, kue bubar saka njaba desa lan lagi wae balik mau esuk. Kue weruh Tom esuk mau, Harvey? Kue weruh dheweke mlaku menyang sekolah nyopir anyar ing sak jabane desa? Iku aneh. Tom ora perlu sinau nyetir. Frank, tak kira kowe kudu menyang sekolah nyetir lan mriksa ana apa ing kono. Alasane Tom ngeterke anake ing dina pertama dheweke sekolah. Lego tenan. Kita ora ngerti apa sing kedadian marang awakmu, Tom. Kerja detektif hebat saka kabeh. Misteri kebongkar. Sinambi bali menyang desa mobil, kita ana seperawangan gawean kanggo kowe, Tom. Jeremy lan Matt bani kempes lan buta pitulunganmu. Iki bakal dadi wengi kang sibuk. Sampai ketemu maneh. Dadah. Mobil patrol. Yo iki si mobil patrol. Desa mobil aman kanti anane Matt lan Frank kan tetep ngawasi. Frank saja ngelingake Matt ing sak babakan. Oh, ono boto ing dalan. Lan saiki Matt kejudes ing ban. Dheweke ora bakal bisa patroli menawa bane kempes. Frank? Mungkin kowe bisa gunake cantolan kanggo nggawa Matt menyang bengkele Tom si trek derek? Hei konco-konco, ono sing kok lalek ke? Kowe kudu nyingkirake boto iku supaya ora ono sing kecudes. Api. Api.
iku neh. Tom oleh pelanggan akeh dino iki. Lan kabeh podo kempes bani. Kaya dene mat. Sajake podo melindes botol lan dadake podo bocor kabeh. Mugo-mugo Tom bisa beneri mat sak cepete. Supaya dheweke lan Frank bisa nglekasi penyidikan. Sepurane ganggu awakmu Tom. Kue katon repot banget dino iki. Tapi Matt butuh banget pitulungmu. Dheweke melindes botol ing dalan lan saiki bocor bane. Matt lan Frank kudu nemokake sopo kang tumindak iki lan ngendhekake dheweke sak cepete. Awakmu iso beneri dheweke babar iki? Kue iso mlebu saiki Matt. Yo iku, santai lan alon wae. Saiki waktune masang ban anyar. Matur suwun wis beneri mat cepet-cepet Tom. Lan kabeh kang ono ing antrian. Saiki Matt lan Frank iso golek sapa kang ndelake boto ing dalan. Hey, kae ben si traktor. Dheweke menawa ngerti bab boto iki. Kowe kudu nakokake dheweke. Ben ora ngerti babar blas babakan boto iku. Nanging dheweke menehi kue petunjuk. Ben nunggu Flavy si flatbed lan Edgar si ekskavator ngiremake boto. Supaya dheweke iso bangun tembok. Tak pikir kue nemokake ide. Ayo mangkat nemokake dheweke. Matur suwun informasimu Ben. Kai Flavy lan Edgar. Tapi ora podo gawa boto kanggo Ben, mungkin dhewe nibakake boto ing dalanan. Ayo podo ditakoni. Ono kang nyolong batane? Ojo kuatir, Matt lan Frank bakal nemokake malinge. Lah, iki sansaya jelas. Sajake sapa wae kang nyolong batane Flavy lan Edgar sengaja nandur boto kuwi ing desa mobil. Nanging, sapa sing bakal tumindak kaya ngono? Oh, kudune kita wis ngerti. Kae Tyler sik ora. Dheweke bisa tumindak ala. Kowe ketangkep saiki Tyler? Kita ngerti iki kowe kang nyolong batane Flavy lan Edgar terus mbok cecer ana ing dalan. Kanggumu kuwi lucu. Tyler perlu sinau piwulangane. Frank bener banget Tyler, kowe uga kudu bantu tim pembangunan beneri dalan. Dheweke kudu ngumpulake boto iku mau lan balikke marang Flavy lan Edgar. Flavy lan Edgar bakal oleh batane maneh, kang artine Ben bakal rampung bangun tembok. Kerja apik tenan, konco-konco. Saiki desa mobil aman maneh.